Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken waosan basa Jawi nggih menika cerita rakyat. Cerita rakyat menika anggitanipun BP Sudarsono SG kanthi irah-irahan Joko Buduk bagian setunggal. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Kerajaan Majapahit ing abad kaping 15 Masehi, sawise Natagung Binathara Sri Hayam Wuruk murut Kasidan Jati. Sadurunge iku Mahapatih Gajah Mada dinukanan dening Nata amarga prastawa ing Bubat mundur tilar saka praja mesu brata madeg pandhita, nanging tekan seprene durung kelacak papane isih misterius nganti Majapahit gumanti ratu kanthi gelar Brawijaya. Sang Prabu Brawijaya kaadhep Patih Gajah Permada, para senopati lan anung-anung praja, para sentana, pandhita, resi, nayaka praja, prameswari lan para selir, pangeran pati lan para pangeran putra saka selir, pasewakan agung ing Trowulan saben rong warsa sepisan. Sang Nata kesdu lan bombong penggalihe mireng palapuran atur saka patih lan mantri, uga saka para bri utawa adipati lan ratu-ratu telukan padha saeka kapti kanthi sahibi praya mangun kasupekatan jaga kasantosaning Majapahit Agung, nguri-uri lan ngeleluri sumpah amukti palapa kang kaucapake dening Mahapatih Gajah Mada rumuhun. Sawise midhanget atur pelapuran kabeh mau, Sang Prabu paring pangandikan, wose panjenengane wis rumangsa sepuh nedya lengser keprabon bakal amandita ngunduri tetareh kaprajan Majapahit lan bakal nglingsirake dampar mring Pangeran Pati. Kabeh kang padha seba marikelu mung sumanggem dawuh kersaning ratu, pasewakan agung padha kegawa mring pikirane sesawangan. Nanging sadurunge ingsun lengser keprabon lan masrahake dampar Majapahit mring putraning Sun Pangeran Pati Bangsal, Sun Arsa nodi kesanggupane. Sira Bangsal putraning Sun, kepara maju lenggahira. Raden Bangsal sang Pangeran Pati Jejaka Bagus Sembada iku ngingset lungguhe kepara maju atur sembah manohara. Mundi dawuh Dewaji, sira wis mireng apa sedyaning Sun mau, kari sira saguh apa ora nglintir dampar keprabon iki. Bali Raden Bangsal atur sembah lan mantuk, kabeh kang seba ing pasewakan padha lega bungah ing ati dene lumintir ing keprabon tan bakal ana kedadian ontran-ontran. Nanging ger Bangsal putraning Sun, madeg ratu iku kudu ana kang ngampingi, tegese kudu darbe prameswari
ingsun ora kepengin lelakon klawu mangsa kawuri dumadi ing Majapahit iki. Sawetara iki ingsun durung nate mireng lan pirsa yen sira wis duwe gegandangan calon prameswari. Mongko ora kurang putri Sulistya ing warna tulus lan tuhu, bisa saka putraning Sentana, Adipati, Bre lan Ratu Raja Sekabat utawa Telukan ingkang pantes denira pilih minangka garwamu. Endi lan sapa kang sira pilih matura blaka ing pasewakan iki? Mengko ingsun dhewe kang bakal mundhut idine wong tuane. Wijang lan Pana trewaca pangandikane Sang Prabu Brawijaya bali tidhem swasana pasewakan padha milingake talingan kepengin ngerti sapa putri pilihane Pangeran Pati Raden Bangsal iku. Kanthi gemeter Raden Bangsal nyembah lan matur, "Rama Jeng Dewaji, blaka ngantos ri kalenggahan dinten punika putra dereng kepengin milih cecaketan kalian putri punapa malih kedah anggarwa. Yen bab punika kepeksa putra dalem mopo dereng saged anglanggati karsa. Putra dalem dereng kersa mangun bebrayan utaminipun garwa prameswari. Nyadeng deduka ingkang sakalangkung ageng Kanjeng Rama sinuwun." Alus manwara ature Raden Bangsal sang Pangeran Pati, nanging kaya dene swara bledhek mangsa ketiga kagiat legek sang nata. Keder latine duka yayah sinipi, kadya kasebit talingane mireng ature putra kang dinama-nama. Druhun tinebena ing talak sarik Bangsal, ora nyono yen jeneng sira mung mikir karsa butuhmu priyangga, ora nulat lan mulat tataning adat kaprajan nggugu karmu dhewe. Ora ndulu yen Kang Rama wis cukup yuswa nedya amandita. Ya sun turuti karmu. Dina iki uga sira kudu nilar praja tanpa rowang lan tanpa raja brana. Sun tundung jeneng sira Bangsal, kena bali mring Majapahit lamun wis bisa ngasta calon garwa. Dene ngantya sulaya pomo dipomo aja nganti sira bali mring praja. Tumraping para nayaka praja aja nganti ana kang gelem kampiran utawa kadunungan si Bangsal. Aja ana kang aweh pitulungan. Dene sapa kang wani nglanggar bakal abot pidanane. Sora pangandikane dukane sang nata, prameswari kantaka para selir lan nayaka angles tintrim ing pasewakan agung. Raden Bangsal ninggalake kasatriyan ganti busana namur laku kawula alit, mung nggawa salin penganggo samadya lan keris pusaka sabu jagat. Dilepas saka wrangkane diganti wrangka dawa minangka tekening laku ing marga. Saya adoh ninggal kutha raja nginggati dalan rame supaya ora kawaguran anggone namur laku. Ngliwati dalan rumpil nasa alas gung munggah mudhun jurang terbis arah ngidul ngulon lan genah papan kang tinuju. Mung ing pangestine nuhoni dawuh ingkang Rama Sang Nata Brawijaya ngluru jodo pinasti kanggo ngampingi minangka prameswari ing tembe. Kedlarang-dlarang nuruti obahing suku karsa lan kedheping netra. Nanging minangka satriya nata tansah aweh pitulungan marang sapa bae kang nemoni kewuh.
ora bisa lan ora mentala yen ana kawula kang sangsaya, tan ana bondo mung bisa asung pambiyantu tenaga. Sadawaning marga akeh begal kecu lan angkara sing kasil kasirnakake utawa malih kagawa sadar bali dadi becik tumraparaga kumawasa metek marang panguripaning warga dipala gantang glangsaran lan bandane didumake rata marang warga sing kasangsaya diwedeni lan diendani dening para laku budi candala lan dikasihi dening kawula cintraka. Padha asung puji mring Bathara Maha Asih supaya paring pangayoman mring Sang Lelana. Mugia kasembadan apa kang dadi sediane yen tinakonan sapa bae sapa jeneng lan asline Raden Bangsal mung meneng mesem lan gedheg mula banjur pinaraban Joko tanpa asma. Saya adoh lakune Raden Bangsal ora kersa mondho ing rompo omahe warga isih dumeling ing talingane pangandika seru saka Sang Nata bakal paring pidana sapa bae kang tetulung lan kepondokan tinumpangan wektune Lelana Brata. Bangsal ora kepingin gawe kang sayaning liyan pilih turu ing gubuk cilik tengah sawah utawa nangkring turu ing wit-witan yen kalane ngliwati kampung Pratisan Mencil uga lagi nedenge ngliwati Wonogung. Kepingin nyawiji mring swasana weninging alam ngiras muja semedi mring Hyang Gusti panyuwunan supaya bisa widada kalis ing sambikala adoh saka daru beksi kadung wis kedlarung pangucape gawe gelaning keluarga ing kedaton Majapahit Trowulan ana candhake.